Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeng ben jenengan nak teng oro mahsyar, sebenarnya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ra tau kenal Pangeran, kenali duwe kasus macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono iku, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam termasuk. Lho, wong melarat sing tukang nglamun iki nyembah nglamun jenenge, paham? Nyembah usuk reng pokoke sing didelok nak bunyi kedap-kedip nih. Jadi jape ini nyembah duwe kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip ku malah nyembah apa? Sampai wiridan nasib, nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebetulnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa, nak udu napa? Nak udu. Hei umat, kabeh marani sesembahan, kowe kok tengok-tengok ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah muni napa? Nah udu. Lha sampean disampe ngoten. Lah, terus lucune Pangeran takok ngeten. Lah, buka aku mau tenan kok lek niteni piye? Lha, niku lucu to. Wah, Imam Tobari ke goro-goro. Boten iki tenan, tak buka aku mau tenan terus kowe rom piye, Jen? Pokoke kertas Gusti, kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to. Dadi sampeyan kok Mustafa Mustafa jawab, pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko terus dites gitu. Oh, anak kula jelas dulu. Ini medeni kok Mustafa ini angel. Angel. Masuk khusuk lah angel. Kau sing kenal Pangeran wong alim, ora ono ning kono Quran sing kenal Pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting. Makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali enak. "كيف أعبد من لا أعرف." Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? كيف أعبد من لا أعرف. Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah nih. Makanya yang ngarang Hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasyafah di dunia, itu ditakutkan suul khotimah. Karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang mahsyar apa? Keliru. Yang Allah betulan billah, yang tidak Allah dikejar. Nah, itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus Pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning arah neraka, akhirnya kecemplung nopo? Neraka. Mungkin Uzair ge ngoten, mayu neraka akhirnya nyemplung nopo? Blodro, walhasil nopo? Akhirnya Pangeran dia pengumuman يتبادل. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda tapi intinya sama. Ini hadis ini sahih. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis enam itu yang jadi mu'tamadul hadis. Itu sahih. Terus ketika Allah muncul itu, "Hei para umat, orang-orang sudah ngikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini?" "Saya nunggu Allah Tuhan kami." Ya. "Saya ini Allah," jadi. Malah jawabnya apa? Terus Pangeran tapi apikan, ngerti nak wong goblok ya, jadi dimaklum. Oh, ya Pangeran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni, Jen? "Nggih Gusti," jadi pede jawab apa? "Nggih Gusti." Nah, ini monggo dipenggalih, jadi nanti sampean nggo persiapan, nek orang-orang mahsyar ku niteni piye supaya napa ora keblon, ora keblon. Malah yang penting aja nglakoni wae. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Jangan sampai menuhankan apa hawa nafsu. Misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu aras-arasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Enak. Mana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Padha-padha turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah, bedane apa? Lah, dia turu tapi tokone buka. Lah, aku turu tenan ra ono dibuka. Asline donya ku curang. Padha-padha turu, sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Mergo jare nek wong sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur mesti. Aku turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti, kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku Pangeran. Allah, Pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku طبقا واحدا niku kados blabak sing setunggal. Itu labil sekali, ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir, dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم napa ذلة. Jadi وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. Bersamaan ngertos maknane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan فذرني ومن يكذب بهذا. Jadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi. Mulai paling ngeri mergo ngadepi Pangeran langsung. فذرني mongko ninggalo sira ني ingsun. ومن يكذب بهذا الحديث. Hei malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet, saiki mirip kabeh, iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia ini sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya kebetulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak, Gusti, Pangeran ngetes. Saya ngetes ke sujud nih. Orang sujud, tiap sujud geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Ketika ning dunya kon sujud, dekne cek selamat ora sepenuh hati, saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud napa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. Ayo sudah, Pangeran terus gampang niteni ini, berarti sujudnya ada murni, non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab, tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten. Gampang. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi niki mana cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah, karpet ku halus dadi ora. Wah, iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual, ritual mahdoh, yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan apa? Fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Kita ini disuruh sujud, ada tujuh anggota tubuh yang harus nopo sujud. Ini الجبهة، واليدين، والركبتين، والقدمين. على سبعة nopo أعظم. Ini mulai bathuk, dua telapak kaki, dengkul kalih, kalian قدمين. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya مع تحمل يسير. Agak ditekan. Cara kifat, rodok dipancat. Mulane nak kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridnya kok sikile ku anggang-anggang duduk dipancat, goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul lebih napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Oh, macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat مع تحمل يسير, sedikit ditekan. Terus untuk jabhah syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung bathuke kena nggon sujud. Ya, bathuke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus bathuk semua. Potong kiai sing fanatik kamu mau nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah ngene. Nah, kula ora fanatik, kula nggih biasa mawon. Mergo ora carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu tujuh anggota itu harus nopo? Sujud. مع تحمل يسير, ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan Pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Wong saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Ora melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, ora melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dapu, iku bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, Engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti Pangeran janggal, cek goblok, kowe pas duwe ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno. Sama-sama janggal. Kalau kita sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok gawe mripate bojomu, gawe mripate anak? Apa alasan Anda punya? Lah, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Lu kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang kamu janggal. Ini kan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya Pangeran. 20 tahun wae Pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tangisi. Kenapa Gusti kula sing entuk musibah, orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh Nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu kamu ngandel dulu. Mustafa mungkin wes sama, kira tak syafaati gak mlebu swarga. Kulo sering ngomong. Kowe ku mau urun khusyuk. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu, ning minyak kula tok ati tenan, kapan nih maksudnya ini. Tapi dia apik tobat gelem ngaji, paham. Khusuk sing rutin gak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat itu gampang nopo? Hilang. Lho mboten, coba kalau sampai cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim kapundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi kapundut, dan beberapa kali cucunya Nabi kapundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didawuhkan Nabi apa? Saya ini apal persis hadisnya. Innalillahi ma akhadza walahu ma a'tha. Ya pancen wae Pangeran, awal-awale sing duwe Pangeran. Saiki dijupuk Pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik Pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud ke Pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Kali saya kok punya jantung, Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah, lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora awake melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, Pangeran ke janggal, kuna Gusti entuk musibah kula tok liyane bo. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil, pas duwe ya napa? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melok gawe mripat kok duwe mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti, karepe jenengan piye lho? Kula ora melok duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melok gawe, ora melok tuku, ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun? Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok, urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampeyan rawan geblak napa sujud. Lho mboten iki tenan, tak warai. Lho kula niku tak bila-bilani tenan. Kulo niku mboten sombong. Kulo tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek. Wonten sing cerita. Gus, wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini mau nangka. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah, itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wono wong cerita, mboten jarak cerita. Gus, kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Cangkem mung ngalim tenan barane napa firasat. Oh, cangkem elek. Walhasil sabi itu memang masalah gitu. Makanya kalau latih, sujud maknanya ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe, tsummastawa ilas sama'i wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya thau'an au karha. Qalata ataina. Jadi ketika Pangeran gawe langit bumi diomong ngene langit. Eh langit bumi, kayak arah aku Pangeran, nggih ngertos Gusti. Artinya apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane kowe kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Thau'an au karha. Kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi ataina atau ini. Waduh, nurut Gusti, padha ora iso nentang. Ataina napa? Nah, mulane kula mbek jenengan, kowe kepengen sugih ora mesti keturutan. Tentang kersane Pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu janggal. Lo coba dalam hukum dunia, untuk punya syaratnya apa? Itu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Mbok akoni WM, kapan kamu punya itu? Kapan kowe tuku ning Pangeran? Kapan kowe entuk pengumuman kok Pangeran iku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan kowe? Kan gak tahu. Di sertifikate jantung mbak misalnya. Di sertifikate paru-paru. Enak ngaku mbok WM. Bar iku bareng ilang kowe protes Pangeran mesti. Mulane aku maca hadis inna lillahi ma akhadha, kula nu nangis. Berarti nabi tenan, hebat tenan. Kira ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikatnya napa? Mulane wong alim sing para Pangeran iku misale Mustafa sujud ping pindho, ambek kula mau isih akeh kula kan ya. Bodene salat pinggir Ka'bah ping 1000. Mbek kula ora usah salat pinggir Ka'bah, cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi, wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho 60 tahun. Paham ya? Padahal kula niku mikirnya ora trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustafa gak kuat ini. Gak kuat. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wis wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek Pangeran, iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho, kowe nak duwe tanah itu janggal agak di sertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, nggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Lho, ora mesti wae ora ono bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utek temu ning ndi? Mulane saat ini sing sujud tenan kok kudu tunduk. Lho, soal jaluk-jaluk, ngemis-ngemis, donga, donga ngemis manane, paham napa? Lho, iku ape? Sing elek kan protes, tenang ngemis ape? Pangeran ku ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti, kula kadang-kadang nggih nyuwun sithik mohon Gusti, jelas sithik misalnya. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya itu tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja repot. Kula niku donga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenengan jenenge mati. Ya ora seneng, cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora, cuma ning donya mboten apa? Prospek. Misalnya kumpul wong soleh, soleh soleh ngene iki untungnya apa? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya apa? Enak mati kumpul Pangeran. Mulane jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus sama ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andaikan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian-kalian milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah, saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kapundhut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat lah kan ra wani mati tuh. Gak melarat utangnya kayak kasusnya kayak, tapi jenenge urip sumpah guys, masya Allah. Entah cara berpikir Anda, entah kayak apa, saya tidak tahu. Tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita, semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran, walillahi mulkus samawati wal ard. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kowe terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys, ya, susah boleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahzunun. Sungguh Ibrahim, saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, saya tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani Pangeran. Ini ku inna lillahi ma akhadha wa lahu napa ma. Ini cara jawane iki inna lillahi wa inna ilaihi napa. Ini penting kalau aturaken, sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Bukti ini wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lolos maksudnya ini. Mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora napa? Sujud. Ya. Tapi nanti ketika tes di akhirat, sujudnya itu rai. Saya disebut وقد كانوا يدعون إلى السجود. Itu nanti ketika dikongkon sujud itu tidak mampu. فلا يستطيعون. Maka terus tidak mampu. Lalu mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad, Abu Hurairah. "Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan api neraka?" "Apa, ya Rasulullah?" لا تأكل أثر السجود. Neraka itu ra wani mangan bekase napa? Sujud. Makanya Pangeran nanti ngendikane Pangeran teng surat Fatah, سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku wis neraka ra doyan. Malah gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Non neraka doyan, wah bener sujude. Neraka doyan berarti sujude napa? Lha iku jelas dawuh Nabi, neraka iku ora doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya تفكر ساعة dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam itu lebih baik dibanding ibadah 60 tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Wong kula misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kula ape mati. Ora ngarah kula nangis, misalnya Mustafa nangis ora ngarah. Karena ya gampang saja, orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon, karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pangeran itu, nak dukung itu. "Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal padha karo wong kelem, ono air Tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu Engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah ini Pangeran ngendikan في ظلمات ثلاث. Saya ini punya reputasi ngelola kamu في ظلمات ثلاث, dalam kegelapan yang tiga. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune go ngalor ngidul kudanan adol roti, wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. من بين الصلب والترائب. Bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya Pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah ning kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh, Pangeran tersinggung. Cangkemmu lah, kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok goblok lah, kowe dhisik uga ambek. Toh. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Nang takoki, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" "Ambek Pangeran, Gusti." "Yo fetise sapa?" Lah iku Pangeran saking dukane ning gone Quran, فذرني. ذرني maknane aku gak roh dhewean. Pokoke Pangeran wis ngendikan فذرني iku rodok kudu ngamuk. Aku bar roh dhewean, eh malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah iku Pangeran ngetes ngoten kok. "Eh Mustafa, ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan, swarga, nak geblak neraka." Wah. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi kok nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati," waduh. Lah iku aku ora gelem. Ora repot. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. "Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat lah reputasi-reputasi Tuhan." Menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling enggak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Kowe sampai kaya wong kafir terus takok أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Kowe aja sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir, mosok wis lemah iso ditangekno. Paham ya? Lah, carane ra janggal piye? Yo memori-memori reputasi Tuhan di masa lalu elenge eling. Paham ya? Lah, iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak donga اللهم اجعل من فوقي نورا ومن ورائي نورا sampai وفي عظمي نورا وفي مخي نورا وفي شعري نورا. Jadi yang punya nur kita ini orang kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita ومخي punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur, nur tauhid, nur sujud. Kan kula nak gejlokan mbek wong alim-alim, wong abid-abid ora pati ngalim. Gus, kula nu dalail 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalail 3 tahun. Wah, khusuke tak boleh. Ini terakhir dalail sowan kula jarene. Kok potongan cek kalah jenengan. Karuan bekas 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 bekas. Karuan barang karuan bukan. Itu dia tanya, sirinya apa, Gus? Ya sirine aku ngalim, aku siri-sirinan, karuan siri rahasia, itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan dawuhe Nabi nak nyingkire wong alim sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodoh 60 tahun. Lah, kowe kan lagi 3 tahun ya adoh. 60 tahun ora banding, malah lagi apa? 3 tahun. Wah, aku cangkemmu lho kok piye. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke sowan rene yo ora ngongkon om. Ya mesti terang api-apian masalah opo. Tapi ya jagal, tak maki-maki lho. Karena orang alim itu kalau berpikir itu jitu. Berpikir sujud itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik ya sujud, malah imamnya Kanjeng Nabi. Wong munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten? Kanjeng Nabi, ra trimo Mustafa. Dekne iku makmum mbek Kanjeng Nabi pas اهدنا الصراط المستقيم sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Tapi karena mental atine munafik bosok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga اهدنا الصراط المستقيم, wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya? Toh saya tidak punya bukti punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak bu. Surat jalan ke keluyuran yang bumi ini Pangeran apa nganggo trayek? Aku wong Rembang untuk Jogja nganggo trayek. Oh, enak ya, keluyar keluyur tuh dindi. Ujug-ujug kayak bapak ngaku Mustafa santriku kok penak. Sing gawe Mustafa sapa tak aku santriku. Lah, Mustafa lah apa ngaku aku gurune? Aku ya ora rasa padha. Oh, padha ora jelas. Mana buktinya, misalnya aku takok mana buktinya aku santriku? Ora di bukti ini loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok, bengok. Oke lah, susah itu boleh basaria, tapi ini kalau terangkan. Kan kulo nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. سيماهم في وجوههم من أثر, dan dawuhe Nabi jelas, النار لا تأكل أثر السجود. Neraka itu pantangannya mau mangan أثر. Jadi normalnya sampean gak mlebu neraka. Apa nang kula? Pokoke normalnya sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. الساجدون mesti disebut dhisik wong-wong sing apa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi, "Ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga." Jawabannya Nabi hanya satu. فأعني على نفسك بكثرة السجود. Mungkin apa mlebu swarga bareng mbek aku. فأعني على نفسك بكثرة السجود sing akeh. Lah, nek sujud salat lima waktu ora akeh to. Tapi nek wis sujud koyo wong alim per detik per menit sujud. Ya, per detik per menit napa? Sujud. Ya nak kuat yo niru aku, nak ra kuat ya pengen niru. Tapi nak syafaat yo jajal sih lho, wong ngel-ngel wong. Enak itu syafaat. Mboten ya, aku ora suwe-suwe ra mentolo wis tak. Ya. Suwe-suwe ra mentok. Ya suwe-suwe sakit. Tawane ngaji ya wis suwe, masih ora jelas. Ah, Abdul Qadir malah luwih mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Iya, wong iki disiksa." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nate sowan kula." Terus langsung ora bengok-bengok. Jadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penan sowan. Wah, aku masih aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah mboten Abdul Qadir, wah kula mboten saged kudu ngaji. Enak ya sowan wong alim digo sowan. Wah, dolim. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit tapi gambar wong. Mau ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan to ning dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, cuma ekspresi fisik, misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada tujuh anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo? Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi afdhalun nas. Itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Terus apa sih lucu-lucu kita? Dari Nabi, "Tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu." "Kenapa, ya Rasulullah?" Jadi ma waqara fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantep. Jadi ma waqara napa? Fi qalbi. Jadi kayaknya aku mutus kabutan. Kadohan cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyaingi, tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyaingi aku 60 tahun. Iku wae mau banding sak jam, banding pinten? Lho, boten ancen tenan, nak ulama ancen mandi tenan. Mbon, mboten enten mandi. Saya hingga detik itu masih belajar Ihya. Saya itu punya Ihya entah berapa sampai lali. Sinaune khatam piro nganti lali. Saya akhir-akhir ini, semenjak gak melarat teman-teman, niku punya kitab pegangan itu minimal tiga. Saya itu punya Ihya itu yang dulu saya pakai pelajaran sampai rusak. Terus saya beli lagi cetakan DKI, Darul Kutub Ilmiah. Kemarin itu ada edisi Ihya yang komentatornya itu para habaib. Termasuk Sayyid Abdul Al-Haddad, Rotibul Haddad itu yang ngarang nopo, Rotibul. Jadi saya itu punya Ihya itu yang disyarahi wong alim non Sayyid. Sing disyarahi alim Sayyid, sampai sing disyarahi aktivis. Ini ki bedane akeh. Saking seneng saya sama Imam Ghazali sampai wah, kalau sampai ora kebayang. Sampean mikir ra duwe mergo rugi barang entek cara wektune sampean. Nah, ini bukan saya sombong ndak, biar sampean sadar kalau sudah merasa ulama itu harus tanggung jawab di depan Allah. Dan daripada saya berpikir sendiri itu saya tidak yakin benar, saya ikut berpikir ala Imam Sinten? Ghazali. Makanya dulu bapak saya itu ngijazahi saya begini. "Pak, kowe nak Fatihah kok niate mamang. Ya Allah, saya baca Fatihah, saya punya niat kayak niatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Saya baca Fatihah punya niat kayak niatnya Imam Ghazali." Ternyata Imam Ghazali itu juga meriang ngadepi Pangeran. "Ya Allah, saya Fatihah ini punya niat kayak niatnya Nabi Muhammad." Wah, ya curang. Jadi itu betul. Saya ini suka aku tuh sadar. Ternyata ijtihad dhewe yo berat. Mana bener Mbah Khalil Bangkalan. Dia ini sangat pede di beliau meriang. Ya karena orang mati. Ini cerita nyata. Mbah Khalil orang mati. Misalnya coba nak 20 tahun lagi SD sering mati misalnya. Mustafa mati, dulu kan Fuadin mati, ayo keselen toh kaya. Ya iya toh, 30 tahun kas 10 tahun wis gentenan. Saya kan tak zia nili anaknya sunat, Mustafa nak mati lho mesti lah. Lha iya lho, ora usah wedi mati. 10 tahun, 20 tahun nak amin rutene rak napa? Engko nek umur 70 iling-ilingan, koncoku karek piro. Terus cerita putune, karek aku tok, Cung, karek mbah tok, liyane wis do napa? Mati. Ya itu Mbah Khalil Bangkalan itu nak ana murid-muridnya mati. Kalau Mustafa mati, gak karo dino Fatin kan keselen tuh. Jadi takziah. Ya mesti aku kesusu yo. Pokoknya nak takoki Pangeran, takoki malaikat Mungkar Nakir muni rombongane Mbah Khalil, itu ora jawab. Jadi mergo dekne mau nalkin من ربك، من نبيك، وما دينك. Suwen yo jadi. Daripada kesuwen itu wis pokoke kandhani yo nak takoki mungkar nakir kira rombongane Mbah Khalil. Enggak misalnya nggone Fatin, ya sing ya Mbah Khalil. Ya sing Sohibul Bait kan mangkel ya. Iya karepe Mbah Khalil diundang tenan-tenan. Ya mau ngono tok. Nah, ternyata suatu saat kan kon jawab ketua rombongan tuh. Pikirannya wong akeh ya jawab Mbah Khalil tuh. Ternyata Mbah Khalil pas rumah ketemu kancane, habis kanca kan gak wani guyon, Den. Jenengan kok pede, jenengan wani sangat bukan. Ya aku lah kan tadi ketua rombongan, aku jawab Nabi Muhammad. Aku lah yang tadi apa? Ketua rombongan. Ya, nak muka nakir kan Nabi Muhammad meriang dah. Kalah afdol, kalah nopo? Iku disebut يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Jadi wong kabeh sampean dipanggil lu nganggo ketua rombongan. Kowe ora iso mus ketua, ora iso abot. Ora level ora nopo. Mulane wong kon maca selawat maksudnya ben tetep duwe ketua rombongan. Muga selawatan ditampa Nabi, dadi ana daftare. Ana napa? Nah, sekali ra ditampa kan gak ana daftare. Mulane suatu saat itu ana wong lomo, ini kisah nyata. Ada seorang, dan ini pas butuh ya, bukan bisnis. Saya ulang lagi, ini pas butuh, tidak bisnis. Ada seorang syarifah, masih cucunya Nabi, dia itu kelaparan. Dia kelaparan, walhasil dia itu minta sama seseorang. Ya, ya fulan, saya minta uang, saya ini sudah 3 hari tidak makan. Memang benar-benar dia kelaparan. Si fulan tadi menjawab, "Apa bukti bahwa Anda cucu Nabi?" Kebetulan Syarifah ini lupa, lupa silsilah nasabnya. Ya saya tidak punya bukti, terus nggak dikasih. Orang ini terus, untungnya orang ini setengah setengah kiai, masih diingatkan Nabi. Suatu saat dia terus mimpi di oro mahsyar. Orang sibuk kayak apa di oro mahsyar. Terus dia ketemu sama Nabi. "Ya Rasulullah, semua orang itu bingung minta syafaat engkau. Saya ini umatmu." Nabi jawab, "Apa buktinya?" Dia bangun golek mergo. Nabi ya tanya, "Apa-apa buktinya?" Ini masih mendingan diperingatkan. Wah, kapok-kapok tenan dan waduh. Nanti kita kira ono buktine lho, sak santriku. Kudu golek bukti Gusti. Kan rong aku, saya kan tidak mengeluarkan sertifikat kan. Jadi kalau sujud Anda tidak diterima, artinya ra ditulis ning notaris Tuhan, paham ya? Mulane syarat ibadah ditampa ana كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Kudu nganti ditulis. Jadi syarat ibadah ditampa kudu nganti ditulis. Untuk sampai tulisannya sampean bulet-buletan, setip-setipan. Lho nggih, ngamal wong ngeten, misalnya sampean saiki salat ikhlas. Bar iku kecampuran riya, mbek malaikat dibuset. Bar sedekah, bar iku undat-undat, dibuset meneh. Bar iku bar sedekah pamer, dibuset meneh. Mulane disebut Quran لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Iya ana catetane, tapi catatan dihapus, busok, dikorek. Aku kan lapurane ku endi catetanmu? Paham? Makanya Pangeran sering ngendikan ولا تبطلوا أعمالكم. Ibadah itu coba batal loh. Misalnya sedekah batale بالمن والأذى. Begitu juga mulang, itu batale orang undat-undat. Makanya termasuk sirine kena apa kalau ulama rasa seneng disowani, rasa seneng kenal. Tak kenal karena ora undat-undat. Jadi kabeh ulama distrik. Yang saya tiru dalam hal ini Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu ulama yang nggak mau kenal santrinya. Mulang neng didi, tapi syaratnya suatu saat dia itu kecemplung sumur. Saya pengen dia lucu. Ulama gede kok kecemplung apa? Oh, dan Pangeran duwe seni. Kula ya separuh ada di Imam Sufyan Tsauri, tapi mungkin sampai 2/3%. Dan arah kenal kan gak kepengen udah kenal orang udah piye. Gimana hidup kenal kalau elek-elek itu ya kenal Mustafa ini kadung itu takdir, napa? Takdir. Ayo bareng kecemplung sumur iku didelok wong akeh cek kayak pengumuman ngene kan, sumur ning Arab iku ning niku teng Irak ya bae. Sufyan Ats-Tsauri ini guru Imam Malik, termasuk tiyang top. Imam Syafi'i di murid Imam Malik. Imam Malik punya guru Imam Malik. Imam Malik punya guru di atasnya lagi. Termasuk sinten? Sufyan Ats-Tsauri itu populer sekali. Dan itu delok wong akeh. Dia itu lama terkenal. Enggak ada hadis Bukhari Muslim yang tidak menyebut sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Ini gue cek ngumumno. Apa di antara kalian tuh mau nolong saya semua? Iya ya Imam. Tapi هل منكم من يسمع الحديث. Apa di antara kalian pernah ngaji saya? Semuanya pernah. Kalau begitu saya tidak mau. Mergo kuwatir tak ditulung dadi opahe dhek mulang nopo. Modal kare nulung. Boleh wong kira tau ngaji dhek kakelan. Mergo sak kawasan kono tau ngaji. Sampai sore mlarate ra karuan. Wah, lu wangelan, wah, akhirnya ono sing mlayu golek liya desa iku wangelan. Kowe tau kenapa sobat mboten ayo beneran. Mbak Sofian, wah, kula blas ora tau ngaji ngene kan ora kenal. Berarti kan ulem krono boyo, krono pangeran, ora kenal jenengan. Yo terus gelem. Tapi cara semana sampe jek urip tak gosok. Tapi sing golek tapi cara semana sampe jek urip tetanya. Tanya. Tapi sing golekno tiyang niku satu jenengan. Padha wae. Ya tapi wis kapundhut saiki isine wis swarga wis mbong. Tapi sampeyan nek ketemu tetep tak takokno. Lah Sufyan Ats-Tsauri dalam mazhab ini itu diikuti Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Ya, dalam kitab napa? Imam Ghazali itu mazhabnya Syafi'i, tapi dalam masalah murid dia ngikuti Sufyan Ats-Tsauri. Dan itu yang saya tiru. Cuma aku ya tepaan ono sing kenal Mustofa barang ini Mustofa paksa. Ora dikongkon moro-moro. Jadi gue senang. Padahal ora karepku. Piye karep beda iki? Sufyan Ats-Tsauri itu diikuti Imam Ghazali. Makanya di Minhajul Abidin itu Imam Ghazali menerangkan, jika Anda punya penyakit hasud sama orang mukmin karena kamu vonis medit atau kamu vonis apa, maka kuncinya satu, kamu jangan kenal. Misalnya kita Pak D, Pak Lek, konco, kowe nganti ngukumi medit karena apa? Karena kenal. Sampean tahu uangnya situ 1 miliar, tapi ngekek gue mau 5.000. Sampean tahu dia punya mobil 3, nyileh ora oleh. Kamu kenal karena kamu tomak, karena kenal kamu tomak. Kalau tomak terus punya kriteria, nak ganggu duit akeh mbok arani medit, gak jadi mobil mbok arani medit, ketemu rata kok mbok arani angkuh. Padahal mungkin di Jakarta, di Surabaya, di Medan banyak orang lebih angkuh, lebih medit. Tapi karena kamu tidak kenal, tidak pernah menvonis kan? Karena tidak kenal. Makanya Sufyan Ats-Tsauri ketika dia tanya, kenapa Anda, kata Nabi kan orang disuruh banyak kenal orang, tapi engkau kok kebalikannya. Ya mergo nak kenal terus kecewa, nak ditetir kenal ya Allah. Jadi kalau sampean tektir, nak tektir lah, nak maksudnya tektir kenal ini oleh. Makanya saya itu tidak mau, meskipun kalau kiai populer mau organisasi, nah, di organisasi ono hisabe, paham ya? Tapi nak tektir kan mana hisab pangeran. Sing kula pengen kenal Mustafa di sinten to Gusti, Gusti. Karena kan nggak lewat organi. Makanya saya punya teori gini, misalnya gelas saya sering ditanya sama kiai-kiai di tempat. Gus, kenapa Anda jarang silaturahmi, buat nanti tindak? Juga gak seneng ono tamu. Gelas tuh kalau rawan bentetan, ya jangan jejer. Karena rawan bentetan. Sama seperti kiai, kita sebagai kiai mungkin punya istiadat yang beda dengan kiai lain. Itu kalau sering ketemu malah rawan gesek. Tapi kalau tidak pernah ketemu kan ya sudah. Lana amaluna walakum amalukum. Ya sudah. Makanya ini siri saya kenapa sama lu tuh banyak lu santri-santri sarang yang dulu ngaji saya itu kalau kholnya bapak itu minta undang sampai nangis. Lagi legus khole Bazuber khol sarang jenengan ngundang khole apa jenengan kok jenengan mboten undang. Gak dosa teko. Bukan apa-apa. Saya merasa ada siapa-siapa. Itu sampai nangis, sampai suan saya itu nangis. Bu, kalau nak khole apa jenengan juga gak. Itu sampai orang sing ngakali. Acarane dibarengno ning Rembang, mboten dolan wis mampir. Bukan apa-apa, ini sebetulnya ilmu ya. Ini memang kalau kita terlalu kenal mungkin banyak target. Ngaku murid kok gitu-gitu saja ruwet. Jadi kita juga punya trauma sama orang yang kuper, yang ra gelem kenalan, tapi juga punya trauma sama wong sing kenal terus diorganisasi, terus ngasih lo duit jadi pundi-pundi uang itu juga saya khawatir. Kira aku dewe takku, tapi sama tak didono. Biar kejanggalan sampean pada saya itu terjawab. Tak pikir sampean khusus nuzon, nah aku di alasan itu. Tapi kan tetep ora paham, pancen ora tau mulang, ora tau sinau. Itu Sufyan Ats-Tsauri wis gak mang kecemplung sumur. Angger wong pengen nulung cek. Hal minkum may yasma'ul hadis minni. Apa di antara kalian pernah ada yang ngaji hadis sama saya? Ya siapa? Kuluna pernah, kita semua idzan saya ada butuh. Mau tenang ditulung. Wah, akhirnya mau tuh. Golek wong sing ora ono kenal akhirnya gelem. Mergo ora tau ngaji deh. Ya, tapi cara omong lan sampean tak takokno ning swarga. Tapi sing goleki tetep santrine. Piye kira-kira jawab dhek ku piye? Paling ngene cangkem wae. Tapi tetep lakon. Ya kan, ya kan gak mungkin apa Mustafa swarga bukan. Kan diworo ulama-ulama ngoten. Lah apa Gus Lukan apa ulama, lah apa Gus Lukan apa? Petotolan dhuwit ora pati di dhuwit, paling cocokan-cocokan ngoten niku. Itu Imam Ghazali ngikuti itu. Karena Imam Ghazali sadar di era beliau, Imam Ghazali lahir tahun 450. Kapundhute 505 Hijriah. Nggih, kula baleni malih nggih. Imam Ghazali lahirnya tahun 550, kapundhute 505. Itu era-era orang-orang hebat itu wis ana drengki. Imam Ghazali pernah jadi rektor Nizamiyah. Itu diangkat oleh presiden, namanya Nizamul Mulk. Itu sudah banyak yang drengki karena kumpul orang mesti ya difasilitasi, namanya rektor. Di Baghdad itu dulu sudah maju. Dia akhirnya minggat, mau gowo timba tok mbek dom jahit, minggat ning alas. Ya dia kalau ditanya, jenengan mulang ku ana manfaate akeh. Jawabe dene, ya tapi madharate akeh, akeh wong hasud, wong drengki. Tapi jenengan kan manfaat. Nah, aku ngerasa manfaat malah ra manfaat, mergo ilmuku pangeran. Aku nak ngerasa manfaat malah gak manfaat. Pokoke sing kang ngandani dibantah. Mungkin wis kenal pangeran dikandani. Akhirnya sing takok aku atir takok. Lah kok dia beto tiba? Mergo minggate mau tiba wis gom jahit. Beto gom jahit lho, gom. Mana kula nu tentas kula sing ana ya gom niku takok Imam Ghazali. Kula nganti sakniki nak sarung kula sing bedan niku tak jahit ya. Kok sing kaitan go salat nganti saiki tak jahit. Kenapa beto timba? Mergo aku golek pangeran, butuhku sowan iku pangeran salat tok. Salat itu butuhe banyu. Banyu kaitane mbek timba. Jadi aku nggawa timba tok. Mergo butuhku ning alas mau. So, aku beto dong. Sarungku mau sitok, nak suwe tak jahit. Ya itu, minggat. Minggat di hutan, terus dia ngarang Ihya. Ngarang Ihya, ngarang Minhajul Abidin, semua kitabnya beliau itu dikarang di hutan. Tapi hebatnya beliau, meskipun ngarang ini hutan, beliau tetap ngarang muamalah bil khalqi. Misalnya kalau sama istri baiknya kayak apa, nak ketemu santri kayak apa. Maksud dia ya bilang, tapi santri sing apik, sing halus, bojo sing halus. Jadi dia ning alas, ora urusan mbek wong. Tapi dia tetap ngomong begitu. Ya kan lucu tuh. Nah, sebenarnya dia minggat di alas itu trauma. Ini kalau nanti cerita tentang mriki, beliau sempat iktikaf ning Masjid Aqsa. Tapi dia rektor populer sekali. Pas iktikaf ning Masjid Aqsa, dia gak ada yang tahu kalau dia Imam Ghazali. Ya namanya wong soleh kan itikaf itu neng masjid kan orang ini klub, dia tetap neng masjid. Kan gak mungkin dia neng wisata. Bareng pas dia bebo melok ngaji, pokoknya kepen dadi wong awam. Ternyata si ustadznya yang mulang itu dia muni qolal Ghazali, sedikit-sedikit nyebut qolal apa? Itu Imam Ghazali ada di situ. Waduh. Meriang deh. Wah, nak aku itikaf ning kene suwe-suwe konangan aku Imam Ghazali bar, terus minggat lagi. Jadi dia minggat di hutan sebenarnya dari beberapa pilihan. Berkali-kali dia minggat di masjid. Ternyata guru-guru di situ pegangannya qolal. Nang kula sak kula nate ngalami bolak-balik. Kula biasa nganti sakniki teng pasar. Karena ini Nur Salim lho sing alim, jenenge Gus Ba. Jenengan kenal, itu apa itu kula? Waduh. Wah, makanya. Eh, nggih ngertos tak ngono ya. Lah jenengan apa ada, waduh, jenengan kok aneh-aneh, mboten urusan kula. Karena saya emang nggak pernah pidato, hingga detik ini nggak pernah pidato. Saya berkali-kali. Nganti saat ini sering kalau badhe teng sarang, kan sering ngebis, gitu, sering nggo mobil, gitu, sering. Pas ngebis sering diceritain. Anak kula harus sekolah teng sarang pun aliyah, ya alhamdulillah pun ngalim, dia meninggal. Udah gurunya itu saya. Pas saya ke situ tuh mau mulang. Bareng pas jalan dia mau ke madrasah, bareng belajar apa itu budi, badhe di madrasah. Bareng ketemu anak-anaknya sudah nyucup kula. Masa ini Gus Bas, satu singkir. Wah, makanya itu saat saya aja ngalamin gitu, apalagi imam itu. Gus, itu tidak ada yang kenal di Palestina. Semua kenal Qolal Ghazali, tidak tahu orangnya. Gak ngerti orangnya sedang itikaf. Ya wudhu, cara saya ya turun ngisor beduk lah kemana, kemulan terus ngerti. Wah, cara saat ini. Nah, ini ra nyamar, pancen ngene iki. Oh, ora nyamar. Kowe ora bodoh, pancen bodoh tenan. Kula nu ndek kanca, niki kisahnya. Kula nu ndek kanca niku mulai mondok niku puluhan tahun kalian kula. Iku ora alim, mergo senengane dukun. Beda senengane apa? Dukun. Orang alim, nganti saiki nyai orang alim, jadi tetep orang alim. Iku tiap ana wong takon, sajane kula ya iso, tapi wedi riya, jadi ben dijawab Gus Bae. Wong kula kurang ajar. Dia kira pertanyaan angel-angel dek neng. Sajane kula nggih saged, tapi timbang kula kuwatir riya, pamer kesane dijawab Gus Bae mawon. Lu nganti saiki citrane dadi ki ikhlas. Gara-gara oleh kurang ajar. Santri itu kuat. Tapi isane paling maca takrib. Ngerti takoke hukum wis bulet tidak wis ra iso. Wong ora iso sombongane gak sowan aku. Niki Gus badhe tanglet. Jadi kula nggih saged wedi napa? Riya. Kurang ajar. Lah maca sak kelas nggih wani mawon bae kula. Wah, nganti saya. Sing salam salam tablet yo dekne, sing mulya yo dekne. Wani saiki mate nang ngelem. Insyaallah tiyang kok ikhlas ngoten, Gus. Batin ikhlas buahmu. Buento. Jadi kita warai, kita bodoh kita ketemu bodoh saja ini kalau tak, kita mesti pak. Semaan yang ngono kene misalnya rapati lanya. Kulo maca tahajud mawon. Wah, semak wong bulet tenan Paham ya, jadi ini kulo peringatan jenengan. Jadi nak sampean kenal tiang niati silaturahim. Silaturahim bagian dari sunnah Rasulillah. Tapi nak ra kenal wong niati ngilangi hasud drengki gedeng. Mergo wong drengki gedeng hasud mesti krana kenal. Jadi agama itu senengannya melihat dua sisi yang baik semua. Nak kenal niati silaturahim, nak ra kenal niati ngilangi sifat keben. Ya, karena orang itu bisa benci, hasud, tomak kalau kan. Nah, ini Imam Syafi'i itu lucu. Saya berkali-kali punya kitab yang Duror Syafi'i. Itu hanya nasihat-nasihatnya Imam Syafi'i. Nak nasihati dipek menangi dhewe. Mau rata-rata ulama iki kados kula ngenten. Iki cangkeme elek-elek tapi apik. Ana muridnya cerita. Ya Imam Syafi'i, saya ini punya tonggo gedeng kula sepundi. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong ngeleki kowe malah enak to kowe bebas. Ora ngarah utang kowe, misale kowe nggo mobil mbok selip yo pantes wong wonge ra seneng ku. Oh, misale kowe digawe ra mbok berkat yo pantes wong wonge ra seneng. Terus Imam Syafi'i nak ngomong penak ini. Saya tahu apa lafalnya. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong elek mbek kowe iku merdekakno ku. Iya lah, misalnya kowe ketemu aku nggo mobil gak mbok deki ra pantes, mosok mbek Gus Bak ra dideki. Misalnya aku mas sepeda motor Mustafa kudu ana suka nyeben tetep tak deki to, Mustafa makhluk iki aku kenal. Tapi nak Mustafa terkenal tukang ngrasani kula ngelek kok selip mereka. Lha iki Imam Syafi'i nak ngendikan wis beda. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong ngeleki kowe malah kalau wong kiai apal Quran atau kiai kan rata-rata ono sing gedeng malah penak to, bebas hambatan, Mas. Nah, lah nek sing apik iku lho, sing apik iku ya dibagusi. Bagusi wong perintah Kanjeng. Kabeh sedanten, ya apik kabeh, pancen Pangeran gawe iku apik kabeh. Cuma kowe utekem iso nampa ta ora. Terus muridnya nih, antal imam, jadi imam tenan. Lah kula nganggo madzhab sing ngoten ngono, pokoke enak. Karena ditakdir kenal, misalnya kalau Mustafa kan ditakdir kenal, anggap aja silaturahim. Nah, sing ditakdir kenal, ngilangno hisab. Karena kalau tidak kenal itu tidak ada tomak, tidak ada hasud, tidak ada memperbudak. Ini podo enak, pun jenengan itu jenenge sujud. Ini jenenge sujud. Tunduk mbek kabeh kersane pengen. Misalnya kita bojo sujud, ya enak. Kena arah harmonis pantas, mergo bojo ju. Tapi bojo harmonis ora mbok lus-lus kan gak pantas. Mun bojo kula nganti saiki arep-arep kula ngamuk. Perkarane nggih ngoten. Kula jajal, Gus. Ngamuk jenengan kepen mbok wales ora mbok wales. Malah enak ta mbakmu. Aku nak arep omah yo terus pantes. Ora ngekek ya pantes. Wong ngomong ngekek wong ngamuk. Jadi ajane gampang urip. Kowe terkenal di bojo judes, secara jarang goncengan, jarang harmoni, tangga maklumi. Mesti nyalahno bojo, penak gitu bojo judes. Cara kowe rapati nafkah, mesti wong nyalahno bojo. Kowe di bojo ramah lupa nabi kelaparan, mesti wong nyalahno kowe kabeh. Wong bojo apike ngono dibaro kelas. Jadi kan pada Imam Syafi'i judes yo oke. Apik yo. Kowe ulama tenan. Kulo cek eling kata-katane. Man asa ilaika faqad atlaqaka. Wong sing eleki kuwe berarti bebasno kowe. Bebas tenan. Wong tukang ngrasani kuwe elek kowe cek ketemu ning jualan cek apa solid kan diame. Kono yo maklumi. Perkarane jen musuhe. Wah, kowe damai, damai. Nah, kulo nu duwe kata-kata Duror Syafi'i. Nah, terus Imam Syafi'i lucu nggih, Pak. Niki sing kanggo hafal Quran. Akhir bengi maca Quran khatam. Jadi luwih hebat Imam Syafi'i timbang Gus Dur. Nah, Gus Dur takoki, Gus, ada ini orang rasional, kenapa kok sering ning kuburan? Tapi sama orang hidup ditipu melulu. Dari konconan wong urip dibodoni wae. Nah, orang mati kan sudah tidak bisa apa? Menipu. Iku yo Gus Dur. Jadi, Gus, kenapa sering ke kuburan? Habis dengan orang hidup sering apa? Ditipu. Nah, Imam Syafi'i walian. Tiap malam tuh khatam Quran. Itu Imam Syafi'i sudah gitu itu masih kalah dengan Imam Bukhari. Imam Bukhari itu kalau pagi itu khatam sampai jam 4. Malamnya bisa khatam lagi sampai subuh. Jadi satu hari dua. Kalau ditanya, kenapa Imam Syafi'i engkau kok bisa khatam Quran tiap malam dan benar? Ya iya, jagungan sampai wong sing tak senengi wae asik. Jagungan mbek manusa sing pinter wae asik. Pemenang iki jagungan mbek Pangeran. Timbang jagungan mbek makhluk, aduk jagungan mbek napa? Pangeran. Jadi dia ya asik saja. Dan dia dengan penuh ta'azzuz. Ta'azzuz itu angkuh tapi benar. Kalau bahasa Arab itu ya kalau sombong itu takabur. Tapi kalau sombong tapi benar namanya ta'azzuz. Namanya ta'azzuz. Jadi kalau sombong benar namanya ta'azzuz. Dari Imam Syafi'i, "أعز نفسي أن أتكلم بمخلوق." Saya ini menghormati diri saya. Kalau saya bisa jagungan dengan Allah, ngapain jagungan sama makhluk? Jadi tiap ngaji kok eling penjagaan Mustafa. Ah, makhluk enteng. Maca koran meneh. Misalnya kangen bojo anak, ah, makhluk terus no. Sampai dia ringan baca Quran khatam karena dia mikir daripada jagungan mbek makhluk ora jelas. Ada jagungan mbek sinten? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama dulu itu tertanam, ini namanya mikir. Dia sudah tertanam mikir. Sama seperti saya, Sayyid Zainal Abidin itu pernah dia sholat, terus rumahnya itu roboh, kebakar. Ketika kebakar, orang teriak-teriak, "Ya Sayyid Zainal Abidin, rumah Anda ini terbakar." Dia sholat aja. Sampai orang memadamkan api, bajunya mulai kena api, itu dia masih sholat. Ketika ditanya, "Apa tadi Anda merasa ada api?" "Enggak, saya tidak merasa ada apa-apa." "Kenapa Anda tidak merasa apa-apa?" "Saya sedang asik dengan Tuhan." "Tapi tadi ada api, masih menakutkan murka Tuhan. Aku kena geni paling mati, nah kena murkane Pangeran. Gak barbar nganti dunia nopo." Ah, itu orang dulu. Jadi orang-orang dulu itu memang وقر في قلبه, hatinya sudah tertanam begitu, tidak sekedar sholat rutinitas, tidak sekedar, memang mereka sudah punya prinsip bahwa kebutuhannya kepada Allah itu hebat. Sampai Imam Syafi'i itu janggal. Wong kok asik jagungan mbek makhluk itu maunya apa? Itu dia asik, tiap malam baca Quran khatam. Terus pagi biasanya orang memiliki 7.30 baru ngajar. Ngajar sama muridnya namanya Imam Muzani, Imam Buwaiti, sama Imam Rofi. Kalau ngajar beliau, Imam Rofi bagian nulis, terus Imam Buwaiti itu teman berpikirnya. Sama Ahmad bin Hambal, itu termasuk ngaji. Ya ngaji aja, ditanya. Paham gitu. Terus ini pentingnya mikir. Nah, itu sujud namanya. Dia sudah tahu. Kan kita misalnya sampean takut Pengeran iso jawab. Mungkin nak sholat piro? Apa susuk 10 menit. Nah, jagungan paling cepet setengah jam itu. "Apa lebih asik kamu jagungan sama si A, si B ketimbang sama saya?" Kan iso jawab. Misalnya Allah tanya, "Mungkin nak sholat pas kusuk pira menit?" "10 menit." "Tapi nak kowe jagungan mbek Fuadin paling cepet piro?" "Setengah jam." "Apa betul Fuadin lebih penting ketimbang saya? Lebih asik ketimbang saya?" Kowe iso jawab, ketok tangan. Nggak bisa kan? Mulane kula paling pede nggih pas ngaji, kan mulang Pangeran, nerangno Pangeran. Mulane kula ora ora hisabe. Ini penting kalau aturaken biar sampean itu tidak terjebak. Jadi ini masalah prinsipnya orang alim. Biar sampean tahu khas-khasnya orang alim. Banyak orang yang protes, "Gus, kenapa jenengan kalau pas ngaji asik, nak ditamoni ra asik?" Cangkemmu, Om, ya beda, ngaji mesti bener yo. Nampa tamu ra mesti napa? Bener. Kecuali tamunya itu ya itu tadi, nak tepaan takdir ya gak apa-apa. Paham, kula baleni malih. Ini penting kula aturaken. Jadi nak sampean ditakdir kenal, niati silaturahim. Nak ora kenal, ngilangkan kebencian, ngilangkan tomak, ngilangkan peleceh. Terutama tomak, yang paling berat ngadepi wong. Kulo sering berkali-kali bina santri-santri kulo. "Gus, nak kancanan wong sugih rawan tomak, nak kancanan wong ayu rawan syahwat. Iya, kancanan wong larat rawan melecehkan." Lho nggih to, sampean ketemu wong ayu rawan salah, kuwatir syahwat, kuwatir selingkuh, kuwatir macem-macem. Kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong elek padha wae rawan ngenyek. Elek untune metu kere. Padha wae ngenyek dosa. Utawa ketemu santri melarat rawan bobot budak. Menjadi candu alam nganti rupane ra rupa wong. Kiai ini ngongkon mergawe ngasilno duwe. Lho, cah dalemku ganteng-ganteng, sampai cah dalemku sing wedok ya ayo perkara kula jarang ngongkon. Kulo sering ngomong mbek bojo kula. Urip ning donya coba dari Quran ليبلوكم. Kenal wong ayu rawan syahwat, kenal wong elek rawan ngenyek, kenal wong sugih rawan tomak, kenal wong kere rawan melecehkan atau memperbudak. Sama ini jenis ليبلوكم kabeh ku coba. Kenal Pangeran kan rawan apa kan? Dan bener Imam Syafi'i, kalau saya bisa kenalan dengan Tuhan dan asik dengan Tuhan, ngapain asik dengan yang lain? Angger eling ngoten niku ape lereni Qur'ane ra sido. Diwaca meneh nganti khatam. Nah, sampeyan kan khatam perkara nganyahno kok, nak semaan ben lancar ya iku perkara, nah iku perkara. Nah, iku order urusan apa? Ya tapi luwih apik dibanding hafal Quran. Tapi ora level mek sing ulama ngoten-ngoten niku mboten. Nah, ini muga disepuro Pangeran anane niku. Mohon kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak, wah bahaya tenan. Wah, pas ketemu golek ketemu Pangeran, pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Minggat. Wayah. فيقول أيها الناس لحقت كل أمة بما كانت تعبد وبقيتم أنتم. فلا يكلمه يومئذ sapa إلا الأنبياء, ora dawuh Pangeran يومئذ الأنبياء فيقولون فارقنا الناس في الدنيا ونحن كنا إلى صحبتهم. فارقنا mun misahi kita فارقنا الناس. To فارقنا mun misahi kita الناس ing manusa في الدنيا ing dalem dunya. ونحن te kita كنا ana kita إلى صحبتهم maring ngancane manusa ing dalem dunya أحوج iku luwih butuh. لحقت wis methuki sapa كل أمة بما كانت تعبد. Lan iki. ونحن te kita ننتظر ngenteni kita ربنا ing Pangeran kita الذي كنا نعبد. فيقول mongko dawuh sapa Allah أنا ربكم. Aku lho Pangeran sing mbok enteni. فيقولون mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Naudzubillahi napa? Sing karo lucu loh. Malah disampai masyaallah wis. Kula maca hadis iki mriyang tenan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen Pangeran, pas ketemu malam ini napa? Naudzubillahi napa? Masyaallah. Sing kedunya ini ning dunya ingat subhanallah, pas ketemu Pangeran muni napa? Naudzubillahi napa? فيقول mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ini. هل بينكم وبينه آية تعرفونه بها. Iki ape Pangeran cek takok. Kowe mbek Allah cara ketemu iso niteni. Tapi jawabe فيقولون na'am nggih saged. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni فيقولون napa? نعم. فيكشف عن ساق. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. فيكشف mongko den buka apa عن ساق saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, فيخرون سجدا أجمعون. Wong mukmin-mukmin iso sujud. ولا يبقى lan ora kari sapa أحد wong suci كان kang ana sapa أحد سجد sujud sapa أحد في الدنيا. Tapi oleh sujud سمعة krana pamer. ولا رياء lan ora krana riya ولا نفاقا. Wong sing donya sujude mok krana pamer, riya, munafik. إلا صار kecuali dadi apa ظهره gegere. Wong iku tepon dadi sak blabak واحدا kang siji kenceng glegere. كلما أراد أن يسجد خر على قفاه. Tiap ape sujud malah jekangkang, malah terus geblak. Bareng wis geblak wis bukti sujud ora bener diangkut malaikat dijeblokno napa? Neraka. قال, mboten iki tenan iku. Kowe ora usah mriyang, kowe saiki sujude dibeneri. Urung maksudnya urung-urung terlambat, paham ya? Iki isine biduan tuh ning donya to. Maksudnya iki urung ora-ora maksa, urung napa? Tenang ae sampeyan masih dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae, saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Terus ثم يرفع يرفع بارون ومسيئون وقد عادنا في الصورة التي رأى. فيقول أنا ربكم فيقولون نعم أنت ربنا ثلاث napa? مرات. Kula waca sing alinea kedua nih, sing niku sing seru-seru. Nah, niki sing bakas. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن إسماعيل بن رافع المدني عن يزيد بن أبي زياد عن رجل من الأنصار عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ قال يأخذ ngalap sapa Allah Taala للمظلوم من الظالم. Wong sing didolimi dikai hak menuntut sing mendolimi. حتى إذا لم يبق تبعة أحد كأحد جعل الله ملكا malaikat على صورة عزير فتتبعه فجعل الله ملكا على صورة عيسى فتتبعه النصارى. ثم نادى مناد أسمع الخلائق كلهم فقال ألا ليلحق كل أمة بآلهتهم وما كانوا يعبدون من دون الله. فلا يبقى أحد كان يعبد من دون الله شيئا إلا مثل له آلهته بين يديه. Semua jadi misalnya sing seneng dhuwit, ya dhuwit udah dadi Pangeran, sing seneng wong wedok sawangane dadi Pangeran. Terus sing tau disembah sing didewa-dewano ning donya, ثم قادتهم إلى حتى إذا لم يبق إلا المؤمنون. Nah, mau karek wong mukmin, فيهم المنافقون. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. قال تعالى أيها الناس ذهب الناس. Hei manusa kok ijek ning kene wae, ذهب الناس wong wis do mire. الحقوا بآلهتكم وما كنتم تعبدون kono nyusul Pangeran sing mbok sembah. فيقولون والله ما لنا إله إلا الله. Mboten Gusti kula ngenteni Allah tok wong Pangeran kula namung Allah. وما كنا نعبد إلها غيره. Kula namung nyembah jenengan. وهو الله ثبتهم. ثم يقول misalnya ألحقوا بآلهتكم. Pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngako. Wah ya repot tenan. ألحقوا بآلهتكم وما كنتم فيقول هل بينكم وبين ربكم من آية تعرفونها. Kowe roh misalnya Pangeran muncul, tak kowe kenal فيقولون napa? نعم, kowe kenal Gusti. فيتجلى لهم mongko Pangeran muncul لهم من عظمته sanging sifat agunge ما يعرفونه أنه رب فيخرون له سجدا على وجوههم. Nah, wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning Pangeran. Tapi ويقع كل منافق على قفاه, wong munafik terjengkal aplang-aplang ويجعل الله أصلابهم كصاصات البقر, kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos keras kok sungune sapi. نعوذ بالله من شر napa? Dene pun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi mun kandha kalian Mas Rum, wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan الساجدون سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin di surga sama engkau." Nabi jawabnya satu. فأعني على نفسك بكثرة. Mulane ngaji ini diniati ikhlas. Kula niku ya kula nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi, kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kage materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten kula mboten sekedar sinau, memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya jenengan misalnya protes kula. "Gus, jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung." Wes aku menungso, ora duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nak gak duwe Pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan Pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah mengalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, "Ya Allah, saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput." Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. "Lah iya, sesuk ora ijek sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu iso nulung anakku sesuk, anakku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan." Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu حالا, sekarang juga. Sekarang. Begitu juga anak. Anak misalnya di rumah sakit 3 wulan, 4 wulan, go mari go ora, kan tetap kebutuhannya kepada mari itu cek 2 wulan, 3 wulan, seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Saking rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah, kok bojoku nang suul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. "Gusti, suul khotimah itu somben, aku badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, saat ini saged mulang." Jika was-was suul khotimah itu hilang, oh kelakuan setan, ben aku ora syukur mbek Pangeran. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini nang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Suul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki. Saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. "Tapi sok ben ngono iku nak kowe suul khotimah amale ora dicatat kabeh. Lebur kabeh." Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabar iku kok Allah kok. Hilang deh kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono, nabi ora nabi iku kabar setan, sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep entuk kabar kok wong aku ora nabi. Paling ndak setan iso hilang karena kamu lawan itu ndak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwangi ibadah ratusan tahun kadang gak suul, kadang suul apa? Itu tidak penting, mau ngadil kula. Setiap detailnya amal mesti ono ganjarane. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Amal cilik kaya apa tetep ono ganjarane. Ora ono suul khotimah. Suul khotimah ora usah kuwatir, bisa ane setan. Mau ngadil kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati kan pas jadi wong elek. Nak kowe iso kuwatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi elek mbok gede-gedekno ambek kowe mamang rahmate, lho jenenge nyek Pangeran. Bismillah sak Quran bulan baleni tiap surat kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing balik lo baru Allah maca bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli qiraat bingung kan, kena ulama sing balelo balelo itu perkarane urusan apik. Oh. Mereka ulama qiraah lah sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan bismillah nggak ditulis di baroah bukan karena ayat usah. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama qiraah. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya nggak diikutkan bismillah itu karena dianggap bagian dari tema apa? Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat apa besar. Oh, surat baru ah bangsa perang, bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane ge akeh. Ya cuma wong ra maca kira usah maca ngono ae. Timbang mari geger. Kula lah anggere takoki tiyang-tiyang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pas semaan ora tau maca. Yo wedi kowe mergo kowe ora paham mending tau ngono. Timbang mbok amuk atau ora mbok amuk. Ya atau ngoten kes gak rame kes. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki iku madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi, itu memang saya banding-bandingkan ini di Bukhari, di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan gitu. Dia punya syair gini, kalau apa lain. Ya Allah, qasa qalbi wa dhaqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azomani dzambi falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak, tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida, tenan mergo guya-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula nu kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula, kula tetep roh jek akeh ngepurane. Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Terus saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek konco kok ora entuk ngono, paham? Jadi ya kanca ini kan ora gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek konco kok ora entuk. Maksudnya konco sing imam sing Mustafa kan ora penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya tuh dulu ya, Gusti ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun rokok, Mustafa ya misalnya bun rokok. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa in tantaqim minni falastu biaisin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu biaisin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu, saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, "Gus, jenengan nak sinau kaya ABG." Oh, untuk ngono kok seneng kowe ora ora karepku. Aku untuk kanca anyar maksudnya kanca kanca gablek yang maksudnya. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih digdayanya akhirat di kersane Allah? Akhirat kan tidak digdaya kan? Yang digdaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya Allah. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i wa in tantaqim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falastu biaisin, saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendikte Allah. Aku dhisik golek bolo tapi ora entuk. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok ora dibolo imam. Tak golek ini isya ya ora ketemu. Maksudnya yang luwih vulgar. Rada ora sithik-sithik kalau Imam Syafi'i jelas. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa in tantaqim minni. Nah, Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tok. Gusti, misalnya kula mun sowan jenengan, wa in tatrud, terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus faman yarham siwaka, terus kula golek sinten, Gus kan dia bingung Abu Nawas lah ngomong faman yarham napa? Siwaka. Wa in tatrud faman yarju faman yarham siwaka kan isih goleki. Imam Ghazali juga gitu. Gusti, misalnya ngamal kula, kula nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali, Imam Syafi'i, nak ora tak kitab nomut. Golek ngomong kaliber sing ngadepi napa? Kematian. Imam Ghazali mau. Mau kapundhut di sempat ya dia sholat subuh, sorene tuku kapan? Sorene tuku napa? Ditakoki Mbah De, "Kak, tuku kapan go opo?" "Ya kok mati sesuk," jadi tenang ya. Jadi kok mati napa? Wah, kurang arah roh mati mus. Bareng dia bersolat subuh terus kondo adike. "Alaika bil kafni. Nek kafanku jupuk." Bareng dijupuk terus ya dia baca-baca apa, guyon-guyon gitu, terus ya terus kapundhut. Nah, itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu tidak ada mobil, itu tidak ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pagi sudah di situ. Orang-orang kan jaga. "Kamu kenapa tidak terlambat?" "Malamnya saya sudah diberitahu apa kalau besoknya Imam Ghazali kapundhut." Jadi segera terlambat yang podo wali ya. Jadi Imam Ghazali roh mati wis do mending perjalanan menuju Imam itu. Aduh itu. Wah, ora kaya kowe. Ngaji ku prei lagi, oh Gus Bak kapundhut. Wah, ora mutu. Ya tapi di bangku itu nggak ora jelas, ora jelas pisan. Lah, itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kapundhut. Padahal Rasulullah jelas tidak kapundhut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya itu Imam, ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kapundhut. Itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan gak mungkin Nabi Adam kapundhut tafsir Mustafa mati, kan gak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dua menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa ya? Ya sudah tidak terlambat, mau sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Itu telepon terus mobilnya nopo? Keluarga mayat mubang-mubang, jadi akhirnya tidak terlambat. Berarti penting kula aturaken. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mosok akhirat itu iso ndak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. "Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam." Andaikan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan nggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rojul gitu yang di neraka. Itu dia tetap wiridan ya Hanan, dia sing akeh welase. Padahal neraka. Umumnya kejet-kejet, dia tetap ya Hanan. Sampai malaikat itu takok. "Wong kowe karuan disiksa isik muji ya Hanan." Dia maksudnya wong kowe karuan disiksa isik muji Allah ya apa? Ya Hanan. Jawab dia enak. Masih aku disiksa sifatnya Allah tetap ya Hanan. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan, "Ya Allah." Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rojul di qa'ri jahanam yang telengen neraka. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan ya Manan. Terus dari Pangeran, "Ya saya tidak tahu. Kalian tak tes. Dia seneng aku pas ning swarga apa ning neraka cek seneng." Terus rojul tak tahu, "Wah, seneng mawon." Akhirnya selesai Pangeran, ya wiridani swarga. Itu saya harus betul baca kitabnya, harus saya itu jangan sampai lah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Nah, kula ngakoni Gusti, dzunubi mitslu adadir romali, dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kula aturaken, jadi sampean yang penting saat ini sujud, sujud yang benar. Gak usah kakean dongo, pokoknya sujud itu yang benar. Jadi mulai dari rambut kita, ya, organ kita, sampai Nabi ngendikan wa mukhi wa asbi. Nabi nyebut nganti apa? Wa as, mukh itu sumsum, wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajada laka wajhi wa basori wa sam'i lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu tadi Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. "Wah, nak sujud dari donga mandi utangku akeh. Pangeran kon melok nyaur." Sing gak ada BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pangeran ono-ono. "Tapi ini demi saya badhe kaji." Ibadah wong melarat iku ora kaji, konaah. Ono. Ono. Mboten nanti kepen kaji nggih monggo, tapi urutane wong melarat itu ibadah napa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, maca hadis iki medeni, tapi sampean mau anut Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i, kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas, فإن تنتقم مني فلست napa بآيس. Andaikan kau menyiksa aku. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.